Nyapa? Motor jan jan. Kamang rujak kok wis lah. Macet motor iki jan. Jengkel tok. Jang, ngele koyo mbuh marai males tok. Mbak Ton. Nyapa? Ya Allah Mbak Ton. Apa? Kae lho Mbak Ton. Gara-gara sampean ya Allah Mbak Ton. Gara-gara aku ngapa? Kae Mbak Ton. Mbak Ton. Nyapa? Mbak Ton ya Allah kae lho Mbak Ton. Terus sampe iki kawakai nek opo lho nek opo? Kae lho Mbak Ton. Delok Mbak Ton. Apa lho? Kae deloken. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Sampean nyapa, Pak? Iki gara-gara gue gimana Lah aku ora ngerti lek sampean iki kenekan lho. Ngapa Lah sampean terang dadan motor ning kene. motor diasuk. Udah kere. Terus piye kena opo nih? Ya kena gini dikit. Aduh, lara iki. Kita uyak iki ben mari. Lah kok malah aku dikono kita. Wong arep ditambani yo. Aduh, mikir iki an. Salahku lho, Salah Pak. sapa? Aduh.